Terima kasih kepalki sih barang tuh kita genan kula malah kula bingung pus oleh kerawatanmu bule. Lalu kula rek nyuguh napa ya namanya Saibul Bait harus nyuguh sing apa duweni tapi wong tamu agung yo kula tumbasaken sing kirane saged didahar wong bule. Mamae kula masak saanane lah teng griya tapi kula langsung pesen hamburger wonten ing gene KFC ne Purwokerto sekalian ayame teng luar negeri kan yo panganane ngono kuwi hamburger yo spaghetti pizza hut ngono ya pizza hut kula pesen bareng tuking griya piyambake lungguh kula sediane ana hamburger ana KFC ana anu pizza hut bareng ngono. Mae kula masake mung masak keluban sanane wong dusun wong kampung. Dari segi makanan yang saya siapkan ora ana sing dimek babar blas. Malah sing dicicipi kelubane mae kula, Bu. Bareng ki bule mangan keluban dhek ngamel. Aku buati lho bule kok ngamel temen mangan keluban. Tuyan banget kisah keluarga. Jur bulene takon, "What is this?" Wis bahasa Inggris dhek ngomong. What this is? Apa iki? Tak jawab. This is a urap, you know. You know urap? Oh yes. Urap. This is a urap. Yes, I do paktel. Kurang ngerti bahasa Inggris aneh bahasa aneh. Oh this is a urap. Yes, this is a urap. I do paktel. Budene ngomong meneh. Wah. Pura bisnis nyelekangin amazing jadi nyelekangin tak nyok kaget ono amazing bahasanya nyelekangin barang ki bule wong apa rame bareng tak telusuri jebule kui bule pancen wong luar negeri tapi asli kelahiran Purwokerto pantesan ngerti bosnya nyelekangin maring kelupen yo ngamer. Padahal DNA ku adalah orang asli Purwokerto ning domisili teng Washington DC Amerika Serikat temriko pegawainya dados insinyur teknisi pesawat terbang bukan teknisi nih malah tapi insinyur kepala nih ku kalau tanglet malik kok iso nyambut gawe teng luar negeri buat tentang Indonesia kemawon kematur serang bahasa Inggris meleng sekarang nyelkamin si aku. Mumpuni aku bareng wis lulus saka Indonesia, kula bareng duwe ijazah, lamar teng pundi-pundi ki ora ono sing nampi. Padahal titel aku ki dhuwur. Akhire jur kula hijrah teng gene Washington DC, alhamdulillah teng kota Seattle, aku dipun tampi teng gene pesawat terbang teng gene bandara, tapi dados insinyur kepala nang sanggawe. Masyaallah. Sing tak pikir, yo ngatasé insinyur bahkan piyambake teng luar negeri kembulane sekali dolan teng Indonesia nek pulang niku satu tahun dua kali nek wis silaturahmi kepanggih kali bapak ibu dolane kuwi karo bos RCTI Hari Tanusud di Bio Bu sing duwe filme sinetron Ikatan Tali Rafiyah